Ampun. Niki luar biasa. Begaten. Iya. Oh suaranya kayak gede temen gue won. Lah wong genah bawur kan kados niki lah. Ya. Memang ciri khas Banyumas itu. Banyumas. Iya. Luar biasa. Oke. Yang jelas Semengayu Bagyo Begaten. dumateng segenap warga masyarakat mriki. Jakarta sekitaripun. Mugi-mugi kemawon ingkang rawuh menika dipun paringi waras slamet kalis ing sambikala. Amin. Utaminipun namung aturaken sugeng dalu, sugeng panggihan kali kula sakonco saking Banyumas. Chandra Birawa Pakuku Bayu Aji ya. Super power. Hebat Banyumas ya. Hebat. Kula nggih gumun kali sampean anu Mas Subur. Apa? Atase dalang Banyumas kok nganti ditimbeli wonten mriki. Timbali. Apa? Ditimbali. Apa wis genti? Ya kayak gue suwe ngomong. Oh, dipun timbali wonten mriki memperingati wayang hari wayang nasional. Nggih nasional. Niku bener-bener beristimewa. Oh, temenan. Lah nggih, niki seni tradisional niku ora pirang-pirang, wonten ketoprak, wonten kuda lumping, wonten napa terbang niku Jawa kotekan, tapi yang diakui UNESCO niku namung wayang. Wayang kulit. Mulanya nggak wayang kulit hiburan yang sangat istimewa. Dalam arti semuanya itu mencakup. Nggih, tapi nggih niku kula gumun lho. Gumunnya apa? Atase wayang kulit kok diakui oleh dunia padahal niku dalangnya paling bodoh. Bisane paling bodoh. Lho, napa sampean mboten anu krasa? Lah primen. Lah wong sindene ayu-ayu, tamune sing rawuh ya gagah-gagah ayu-ayu, penontonnya ya ayu-ayu. Kenang apa sampean terima nyawangi gedebuk? Angger nyong nyawa bojone dikarane ciblek mengko do main nang Rika. Ya gue. Mulane suka nyawange gedebuk. Lah wong jane, tapi kados ngaten lho, kula gumun lho. Apa sih? Kawit jaman ben duke sepriki niku angger wayang mesti sindene kok nang pinggir. Niku napa wong titikane? Wonten sebabe. Itu memang sudah jadi tradisi. Yang ada daleng ya sindine menganak. Alah, jere apa? Asline ora kaya gue Mas Subur. Lah primen. Apa sebabnya angger dalang kok sindene nang pinggir kene? Soalnya angger sindene nang karangan mengko dieker-eker kucing. Kota kapruk dasmu mari-mari. Mulane dijejer nang kene. Wis kene ciplek kon ngajak ngene Banyumasan eling-eling ya kena. Ngene eling-eling ya kena. Jane kepingine sampean ke merubah nasib. Lah kepriwe? Kepingine nyong ya sekali-kali wong ala ya bojone ayu. Nang sampean bera ini wis ora karu-karuan oli bojo malah manusia percobaan. Ya jangan nyak nemen-nemen ke. Iya ya manusia percobaan jane kaya ge Mas Subur. Apa? Niat atiku ge kepengin duwe bojo ayu. Dilalah. Nyong golet ora nemu aku mlaku-mlaku nang kuburan. Oh, nang kuburan. Mlaku-mlaku nang kuburan nang kono wonge mati kabeh. Ana siji sing embut
Esi urip. Esi urip bareng tek cimit malah ciblek. Oh, berarti ki oleh nang kuburan. Iya, dadi guni jodohan ki karena kuburan. Mulane dimat-mat nanti kayak pocongan. Ciblek. Salam. Apa temenan omongannya bawor kayak gue? Wong anu bawor ki ngomongnya ki janano gena ora. Niku anu pancen cucuke Allah. Lah nang apa blek? Sing asline kronologisnya primen sing sebenarnya. Lho ujar-ujare tuli Rika sing ngarani nyong kaya pocongan. Lah kena. Oh, nyong be lagi ketone kaya bangga banget nang wengi iki ye. Lah Coba, Be. Kulite. Apa ki jene? Pasuryane. Pasuryane raine nyong. Iya. Pasuryane. Heeh. Dedege. Iya. Ayune. Iya. Ayo Bu Sri Hartini nyong kok. Allah kowe apa? Kayak Ibu Sri Hartini. Iya, Bu. Ngilo blek. Kayak pejabat. Ibu Kayak dirjen. Iya. Kebudayaan. Iya. Angger kowe Allah wonge banyak kecebong. Tapi nyong iki jejer karo Bu Sri Hartini, darani Kakang Adi. Masa sih blek? Iya. Masa? Angge darani lho adine napa, Bu? Iya. Nyong batin sanes kula babune. Langgar babune lah pas. Lagi mboten apa-apa berarti Ibu Sri Hartini niku beliau niku seneng kali reman kali tenagane kula. Oh, iya, Nggih, jangan dikira walaupun kecil yang penting rasanya, Bu. Emangnya loh. War. Dun. Apa wong kaya kuwi ana rasane, Mbane? Alah. Rasane dimat-matna kaya ampas diperes kok gambar. Mbok kemutan. Kemutan Rika ki duwe bojo nyong ki kemutan nun sewu Mas Sabar Mas Subur. Primen. Kula bojo kali bawor niku anu jujulan. Bisane jujur. Bisane? Ramane nyong biyunge nyong tuli bakul wedhus. Oh iya. Lah ramane niki tuku wedhus. Lah tuku wedhus ora ana jujule. Iya. Dadi dijujuli si anu sapa? Bawor. Bawor. Oh dadi nyong guli bojo karo kowe ki imbu-imbuan tuku wedhus. Ya iya mulane mambune cemendil. Oh, tapi pancen aku percaya karo Ciblek. Kenang apa kok hari nyong ngenyek Mas Subur? Dheweke siki kondang. Iya. Kejabat dadi pelawak, dia itu buka warung-warung nang pinggir gili. Oh, Mbak Ciblek itu ya? Iya. Warung-warung itu punyanya Mbak Ciblek semua. Semuanya? Contohnya apa? ada rica-rica Ciblek, sate Ciblek. Iya, panggang Ciblek kumplit di situ. Anu matane katarak. Lah sing bener ki. Jenengane udah rica-rica Ciblek kan rica-rica bebek lengup. Lah wong nyoguli maca karo nunggang montut. Rica-rica bebek, sate bebek ora sate Ciblek. Apa nyong iki darani kaya Nyong ya petilan. selama nyong mlaku ya mikir. Mikir Loh, apa? masa kok anak rica-rica Ciblek wong bocahe kaya kae dagingnya sepira wong balung tok. Tapi Aja. pancen walaupun kados niki orang yang terkenal. Iya. Oh, terkenal nyong iki munggah. Penonton. Kepriwe? Wah, Ciblek kaya Nela Karisma. Kaya sapa blek? Nela Karisma ya. Iya ning Mas. sing anyang-anyangen. Lah ya ora nana Nela Karisma nyang-nyangen. Wong Kaya lagi. gayane kok. Agi ora kaya ke benyo gena pancen lagi manjane Oh, nyang-nyangen. mantap. Iya. Ya wis mending kaya ki bae. Nggih. Mending sampean ngroba nasib ya. Timbangane sampean kok jodohne karo bawur kaya ngoe uripe sengsara. Mending wong urip yai sing kondang. Jelas. Pelawak kondang. Apa gitu? Dadine melu Oh kondang. ya iya. Ya, Carane jelas. ngiyup nang kayu gede. Nah, ya, nyong Mbak. kena apa uli bawor. Iya. Kerek karo kerek. Kaya gue bang resuk gemen zaman urda di bojoku nggol dinamarani terus pirang-pirang sing lamaran ngrutu aa bawor ya ora gelem. Jabang bayi wong lambene bakal ember kowe kok. Ngisin-ngisina, isin aku karo kene Jakarta ngerti apa ora? Lho ya iya nyong gawani Riko jaru-jaru nyong bojone apa? Loh. Raine bae serabi mentah. Oh, kowe siki nang kene pirang-pirang penyanyi bagus ngenyek karo nyong. Lho ya jelas Kowe dong. ora seneng karo nyong apa? Ora. Angger pancen ora seneng nyong balik nari wong tua. Waduh.
Duh. Dia ya kewali sing dibalekne ki kudune nyong wong wadon. Lah sing ora seneng sapa kowe kan? Nyong ora Ya seneng. nyong balik kenang. Nyong balik Ya kenang. esuk tak balik nang esuk. Iya. Kuburan pendem urip-uripan. Teman. Ngene apa kira Marudaya niras pantes pundutane Pak Apeng dilacak sintang manjer kula entak. Iya. Asal ayu ting ting, ya ta? Iya. Artis-artis gak kaya ciblek. Kair klambine larang, tur ragate larang. Lagi ditukokne seprapat meter wis dadi. Piye? Wis ora tepo cara numpak motor gak perlu mobil Alphard, Fortuner gak perlu ada tas kresek digembol ngene wis. Wes iki istimewa. Iki rasa golek ning nggon asmane disahkan tanggal 20 Mei tahun 2017. Undang-Undang Pemajuan Kebudayaan nomor 5 tahun 2017. Makanya disahkan milanipun arah kemana budaya Indonesia. Indonesia semakin jaya. Amin. Oke, terima kasih kepada Bapak Menteri Pendidikan Kebudayaan, Bapak Haji Muhajir Effendi, juga perjuangannya Bapak Dirjen, pemikirannya tentang kebudayaan luar biasa, Bapak Hilmar Farid, dan Sri Kandi masa kini atau Kartini masa depan, Ibu Sri Hartini, Sekretaris Jenderal Kebudayaan Pusat. Terima kasih Bu dan seluruh Direktorat Jenderal Kebudayaan. Salam hormat kami untuk Pak Menteri dan semuanya. Lah napa to Mas undang-undang tentang pemajuan kebudayaan? Apa kewajiban sebagai bangsa Indonesia? Satu, mari kita melindungi kebudayaan kita, mengembangkan, memanfaatkan dan membina kebudayaan supaya budaya Indonesia tidak hilang dari jati dirinya. Sudah terbukti tadi sebelum acara wayang kulit sami uyon-uyon gentingan. Ingkang nabuh Kementerian luar biasa. Sing sinden Ibu Sekretaris Jenderal. Benar sekali. Sing nabuh bapak-bapak. Karena apa? Bukan kok bapak-bapak penjabat, ibu penjabat kon dadi waranggono nioko. Bukan itu tujuannya ning nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya. Penjabat kok gelem nguri-nguri budaya, paling ora len jabat yo nganggo rasa. Rasane wong Indonesia sesuai karakter budaya bangsa. Oke, hidup dengan budaya semuanya anggun dan indah. Alhamdulillah. Oke, kangge nyontoni kalian para pemuda-pemuda. Kula nggih nyuwun pangapunten dumateng sedaya. Mengke mbok menawi bawor wangsul badhe kula jak bareng. Oh, nggih ta. Nggih. Aja nganti kaya kedadian sore kecepit lip ping pindho. Lah niki sing kebangetan gini iki lah. Wong kula niku gendong tas gawa koper kon mlebu. Lah pas kula mlebu
Tase nang jaba kalau nang jero kecepet telip dia tuh ketutup dong iya ketutup iya gara-garane iki arum niki Abah mungkin ora tau teng hotel dine ya bingung Apa gitu? Kowe ya aja maido nuwun sewu aja maido bawor lah kok sama itu iki mlebu Jakarta pertama toprak umur tak jak niki neng hotel sing larang saiki dibangun hotel HI oh kan gak ono Nggih, nuwun nggih. sewu nuwun toilete sing lungguh prok kan ra ono diadai cemplung aku ngentas sewengi utuh lho dibethot tangeliran bareng sesuk balik ngono leh anu ki nongkrong ngene aku buka lho ki kok enek tremo sanyar aku ngono sok ben sinau sik kamu ngene bingung biasa nang kali Biasa nang ler-ler. biasa nang kali metu ke hotel HI mlebu metu kan enten gedung bank BI Iya. Bank Indonesia sebelahnya itu andenge Monas menggok ngene Bank BI lah tulisannya open dateng mobil kali kula jawil kula bah Kiron apa blek open kok gedine sakmono kuwi terus rotine sak pira ya open ki kuwi open ki tegese ki buka ora kok open ngerti angger nyo nang kanan nang desa ya nek open ki nggo gak anu manggang roti kaya Ati nggih gue Bang lawange nek tulisan open open kok gedine sakmono lah ndelalah Mas nggih ana piantun turis teko Prancis mlebu. Lah kok bengok, "Mas, aja mlebu kono panas." Kuwi open, Mas. Aja mlebu kono, Londone rung metu wong Nigeria. Wong ireng metu lah, gosong tenan. Wah, repot, Blek. Nggih, monggo Mas Sabar Mas Subur. tapi ya nyong pengalaman karo Abah. Melu ketoprak umur karo Abah. Jadi nyong ngerti siki carane nang hotel, carane keprimen ki nyong ngerti. Iki akeh lho kenangane. Geng Solo bareng kok Yogya numpak pesawat Garuda ya ngono. Nang dhuwur lungguh ijane cilik no. Pramugarine mara. Ah, permen. Diwai snack moh bareng mudhun kok gak gelem to, Blek. Lah mengke bayar gitu. Keton banget katrone ya. Yarake bayar. Bareng mulih numpak sepur. Yang Diparani wis nasi goreng loro. Bestik lah kena 300 bosok kowe. Sepur padane pesawat. Ya ora kaya wong ujarku nang apa motor mabur jenengane nang pesawat ki jarku mangan apa-apa ki mbok bayar apa maksudnya bayar iya gratis. Wayel niki Mas Sabar. Gimana? Wong site dhek iki selikur ngguri. Iso manggon nang ngarep nang gone niku bisnis. Kon ngalih moh pramugari Mbak, seatnya berapa? Belakang Mbak, moh aku kene. Bareng disentak, enggak Mbak belakang, wanine karo cah cilik gini. Rumangsamu kon pindah lah. Terus pramugari marani kula, Pak itu temannya. Iya Mbak, ada apa? Enggak mau pindah Pak. Terus kula maju blek, ciblek. Napa Mbak? Iki sing ngarepke ora mudhun Jakarta, iki mudhun Kerawang lah kek gelem pindah. Dadi rumangsane numpak pesawat ceblok sak nggon-nggon ngono. Hebat sekali. main-main didunakan sang gonggon main kan nguwil Pengalaman wis nek wong apal nyanyi diapalne nembang ini niki wonten bundutan lagu yang sangat luar biasa. Kluthuk kuluh-kuluh. Kluthuk-kuluh. Apane sing Kuluh-kuluh iki lho. oh njaluk gending. Kuluh-kuluh. Blekedrek lah. Saking kula grup forsip jaluk gending kuluh-kuluh. Kulu-kulu. Kuluh kutuk apa kuluh-kuluh? Kulu-kulu. Yo siki kelinci ucule disit ngene Mbak Santi kon ngajak sobat gamelan tari. Oke, ya, mangga.
luar biasa gamelan Bali. Oh iya dong. Sing ndek niku Mas Koko. Iya. Sing bangsane saron bareng leh nabuh karo lungguh pantes. Bareng sing sitok iki lho. Nabuh ngene kaya dandani pager. Niki yagane almarhum Pandus niki Yanto. Kula apal kok nggih. Apal. Niki tukang copet Rin. Kok tukang copet? Jeneng tukang copet. Tahu. Oh iya setore maring bawur. Iki tau nyopet iki terus methuki aku. Metuke Reka. Tulung bani dompet iki sampean balekne. Lah kowe ngopo to? Kula warak ten pasar nyopet. Nah. Tulung nggih Pak Kirun sampean balekne. Balekno dhewe bojo kula ngono kuwi. Dompete sing wedok dicopet dheke. KTP-ne tulisane Satiem ngono kae. Mayare bojone dheke, kadung dicolong mayar gawe bojone dhewe. Nggih. Luar biasa. Monggo. Mbak Santi, kelinci utul dipun bawani langkung lemin nggih. Nggih bawah. Niku wau pundhutane sinten, Mbah? Kelinci utule. Komplit niki pokoke saking keluarga Sableng Purbalingga. Oh iya. Wiro Sableng napa iya. niki komplit pokoke. Saya kenal sekali itu. Nggih. Siap. Niki Nah. sami rawuh sedaya. Ya, matur. Enggak. Bobone ngagem asmaran dan mawon nggih, Pak. Saged monggo. Sak kersane panjenengan mawon. Mengke Suarane apik jebule ya. Urung. kupinge nek bosok ya ngono kuwi. Ujarku. Wong kana rung nembang kok kowe suarane apik. Ujarku. Wis tak download Gojek lho, Bu. Iya nyambe mau. Nang apa? Tayang nganggo ora? Tayeng. Numpak ora? Ya numpak. Kapan? Esuk. Piye? Numpak Gojek genara teka-teka. Aku nek sak hotel karo Ciblek sing ramantala nek pas turu tok. Lah kenapa? Karo mlumah gek irunge cilik nek ambekan iso titut titut. Aja kaya kue bae jengane nyenyak karo irung pesek. Tapi pancen iya bener. Deleng naci blek turu kaya melase. Lah ya ora masalah. Aku ya pesek ini bolong aku ora rada gedhi. Lah ini kan mending kaya aku irung pesek. Nyapa? Bolongane apa? Cilik. Ciut ambekane irit ora gelis mati. Apa hubungane ambekan irungmu Lah karo ya ambekane irit deh. Beda karo kiye, Pak. Oh bawur bepesek. Lah genawe urip ambekane kan ngirit sripit. Beda karo sing irunge mbangir, bolongane ambak boros. Ngos. Nah, sedala maning MDD. gelis mati. Ah kebo kaya awet tok. Monggo bolongane guwedhi banget kae. Malah ngemprok. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Nggih, monggo. Mangga. Suarane apik ning jan teteh gek pas. Nggen kula sinden bawa niki Heeh. sing delok ngampek surak. Babe. Kegarane wong akrami dudu watu dudu gunung. Hubungane iki lho apa? Asma dibablaske anu pucung. Ayo nak. Pas. Pokoke ora Syaratnya wong berumah tangga bukan harta dan bukan dunya. anu rupa, dadi entut. Tapi nyong ya tetep iki aja rupane kaya kiye, Bah. Nyapa? Lah nyong duwe bojo rupane kaya manake kaya ngapa? Lah ya gampang anggar nyoma karo kowe manak ya metune tuyul. Metu bayune, metu cenger bayine somong. Bisa nek ngomong. Langsung ciluk, Bah. Ayo nak, ngomong. Lamun nanti pang
ngati pawitane ya, Bah. Niki dasare suarane apik pinten niki nembe semester 7 diisi Solo niki, Bah. Kuliah ta, Nduk? Nggih. Oh iya. Niki Wis semester pira? Semester 7, Bah. Atik larang men gongku semester 35 iki titron, kain titron semester. Bahan. nanti ini semester bahan. Luput pisan kena Tapi gini ku Abah, jadi niku seniman sing otodidak kali kuliah niku nembang tetep pada baik ilate obah utik. Yo ning ngarane wong nembang yang mesti ilate obah ngawur. Lah ujarku anggar bocah kuliah nembang ilate ora obah, jebulane pada baik. Pendidikan formal kalian pendidikan sing biasa ya sing penting sedaya niate untuk bagaimana kemajuan budaya bangsa. Ya iya dong. Nggonku enek dagelan titele es ya. Esa. Susah hidup. Gak Susah tau hidup. ora tau duwe job blas nganggur nang omah. Sanes sarjana hukum sanes ya. Bukan, susah hidup. Ya tunggal iki ya, hidupnya susah banget nih ciblak. Ya, enggak. yen gampang Meni. luwe gampang Suara kok ya Jan. Kenyil-kenyil. Kowe janji suarane kaya gie blek. Tekurungi nang aku kowe blek. Apa nyong manuk apa dikurungi? Karo ngomong karo Pak. Lah men pas karo jenenge jalunga-lunga. Suarane pas-pasan nembang kleru. Makane kaya anak-anak wedok ki pomo nembang nek kira rapal ya nyekel buku ben pas. Lah aku ya wis hafal. Lah ora hafal keprimen bae nyong nembang apa? Protaruna angudya sanes kara sing teteh kowe nembang wong-wong teng brengok Srataruna marsudya jangan karo mongko sisane jumadi nembang Ayo cokan izin-izin apa nyata. marsudi kawruh kang kakek gunane bisane sembodra apa sembodra barang mangan jangan koro Ya wong. ayo nduk yen Nanane. yen angel Nanene. angel Aku sang goreng sang duduk. Nyambi apa kowe blek? Kae bakul aku ditek melu nawa kena. Ayo aku 3.000 Nang kene aku pira, Blek? 5.000. Oh, 5.000. 5.000. lah aku mau tuku nang ngarepan iki tulisane ditawar ning ra kenek ditawar Lu gak Aku sebab. sanes apa? roti tawar tak tawar ra oleh ciri roti Ya wong tawar jenengane roti tawar. sing bakul apa kowe ngengkel iki roti tawar Roti tawar, tak ditawar. tawar kok ra oleh neng luwung urip neng desa nduk kaya kowe barang alhamdulillah Iya. neng kene apa-apa larang Apa larang saya? Babe lar. ha saiki piye neng desa ke ayam goreng ngene ta paling 6.000 5.000 neng kene free chicken 15.000 padha ayame lho Pada ayam. mbotang Beda mune jeneng. tumbas banyu putih ngono rak murah jumuk sak ember nang nggonku gratis Lah nang kene sak botole kok 5.000
Lah ngger ngene teh botol pira? Apa? Teh botol. Teh botol. Ora ro aku ora tau nggo botol kok. Oh. Angon gone nyong teh gendul murah. Gendul. Gendulmu. Apel iki lho ning nggonku. Apel iki sitok paling-paling 5.000 6.000. Ning kene apel kok iso 15 juta. Padahal bentuke ora bunder. Kok bedane? Mbong anu sagi ditomboli ngene lho. Apel Niku HP, Bah. HP apel niku. HP. HP. Apple. HP. Apple. Apple. kowe kok ngengkel apa kowe sing bakul? Apel kok larang. Apa-apa ya. Apa-apa ngene. Ya, ini terus. Ngene. Nombas harta Iya. Kelinci ojo. Kelinci ojo. Mangga. Sor. Hae. Lamben. Kowe iki jane senggak apa nyeneni mbokmu? Ya wong nak kaya kiye. Yo. Hae. Sor sor.